nek kabeh tuwa ki mesti apik. Apa iya? Yo. Apa-apa ki nek tuwa mesti apik. Kuwi wong, heeh. Nek panganan yo ngono, anggar tuwa ki mesti enak. Sing enom mesti ora enak. Apa iya? Yo. Contohnya beta mantel. Enak ora? Legi ora? Legi sebabe tuwa. Nek sing enom, elem enom, sepet. Salah tau mangan. Oh baik. Kuwi nek tuwek mesti enak, nek tuwa mesti enak. Aku tak takon apa? Wis tau mangan jangan bung. Apa? Jare sing tuwa enak, tau mangan jangan bung. Aku ora tau mangan jangan bung. Oh. Ah. Utata gati wisaya indri yaksa. Indriyaksa sara maruta pemana bana margana samirana. Samirana lan parayang Pancabayu. Ratasena kuwi kowe. Ayo. Ratasena aku. Dikondangke kowe Sekti Mandraguna, aku Prabu Baka. Kowe sing tak goleki, ya kene kowe goleki aku. Kowe kudune iso ngayomi marang para kawulamu ning ya kene kowe malah njajah lawan para kawulamu sing nyengkakne kowe dadi ratu. Rasah dadak kowe tutur-tutur yen kowe wakili Demang Ijrapa ing manah lan tata tak unta malang dina iki. Ayo iso mangan aku wareg selawase urip syarate alahno aku luwih dhisik. Wah, mongso kowe bakal menang tanding lak giaklak mongso ora adil iki.